Yang minta nemen. Mas apa Mbak? Pelonco Mbak. Pelonco. Asik. Tresnoku nomor siji pena elemu lenjani janji kowe teko ngarani usahaku wis ra kurang gematiku wis pol-polan pas aku telan jebol ketemu kowe ning dalan Piye? kowe konangan we anan Pelonco nakal pelonco. ngomong Hey. jalukmu piye tak usah aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia dhewe nanging opo ora seneng aku kowe luwe milih kowe ninggal aku ninggal tatu kurang opo leku merdahanke kowe malah ngepoti liyane aku kakek telas statusmu tangan gandengan jelas utur aku sing ngancani kowe taunan janji-janjimu tae jare anggake duwe nyatane jantimu elek ati ajur wis suwe tewas sing ngomongku aku ngancani bunmu wong kae kaya aku to tendang saka uripmu kowe ngebeti pondo tinggo nurut gengsimu kowe milik kono sing iso nuruti senengmu asu pas aku jebol ketemu kowe ning dalan astagfirullahaladzim kowe konangan cumanan mas Hey. ngomong jalukmu piye tak turutane tak usahane aku ra masalah yen kon berjuang dhewe sing penting kowe bahagia dhewe nanging opo bosan ning aku kowe luwe milih dek kowe ninggal aku ninggal tak kurang opo aku kowe malah ngepoti liyane Asik coy. aku kakek telas statusmu tangan gandengan jelas utur aku sing ngancani kowe taunan janjimu janji tae jare arep tekan tuwe nyatane sangkemu elek ati ajur mbok suwe tiwas wong wektu aku ngancani dapurmu kere kaya aku tok tendang saka uripmu kowe ngepoti pondo dinggo nuruti gengsimu kowe milik kono sing iso nuruti senengmu asu pas ayu telan jebol ketemu kowe ning dalan edan kowe konangan lah gemenan ngomong Tes. Iya, sik.
Kurang sidik loh Mas. Gak apa-apa ya. Gara-gara plonco kok. Gendaan yang ngarepku. Bangke. Iya sayang. Oke, tadi sudah ada nemen permintaan Kang Mas semuanya buat yang ada di depan ya. Rombongan pemuda-pemuda Tompe khususnya gantian kagem ibu-ibuku yang ada di depan. Mangga lo mak. Ampun guyang-guyu tok lo mak. Gratis mak, gratis. Pokoknya dina iki gratis. Nek jenengan mboten mentolo, nggih monggo. Ada kesalahan teknis sedikit ya Kang Mas ya. Oke Pak Bambang, bagaimana Pak Bambang? Ngersake gending menapa Pak Bambang? Lagu menapa Pak Bambang? Hah? Ya Allah. Hihu Pak Bambang. Aku kudu geblak lera Pak Bambang. Manut nggih Pak Bambang. Pokoke apik, jogete apik. Ya, apik kabeh. Iya. Bagaimana bisa dilanjut Kang Mas? Oke, Mbak Rona kesini sayangku. Nyidam Sari. Pak Bambang ngersake Nyidam Sari. Monggo. Monggo lho Pak Bambang.
lanjut lagi untuk menghibur warga desa Tompe khususnya sakiwa tengene. Ya Mbak Yani Codotwati sing ngentekno jambu. Diaturi domba kuring, Mbak. Hah? Domba. Domba. Domba kuring. Iya, wedhus semucul lan. Wedhus semucul lho. Lali ra tak cancang mah. Ngene ya, wedhus segudiken nek mbok gawa terus iku lho. Ada domba kuring. Tompe digoyang. Hey, hey, iya, iya. Mani joget apa ora? Mani. Lokoke, lokoke bola. Asik.
domba kuring. Piye yo, mbok kon medun iki cah cilik menon joget arek mbok kon medun ngene. Ayo kita berduet, kan lama kita tidak berduet. Ada 2 bulan, 1 bulan ya ndok. Monggo ada Raisa dadi siji. Cewekku nanti setelah ini ya. Asik. Aku tresno karo kowe, tresno sing sak ternane, kabeh wis tak kekero kowe, atine aku tresno neomo so hati-hati mikir keselingkuhan baca tak awang-awang motor kayak layangan baca hancur jadi ngomong mikir kita susah apa sing kutipil lakoni aku punya sendiri baca tak akon mikirku tengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe udul jodohku tapi aku sayang padamu jujur soko jero hatiku. dadi sing keloro kadyan apa troso tresno sing tak sangga sabar sautara sayang aku yo wis berjuang dadek iki tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang cincin wis ngelingkar ning jari manisku dan dia wis tak ucap ning arep penghulu saiki yo wis arep ngomong ketemu aku mengamen dong kowe iso bahagia nek statusku saiki ora dhewe ojo nganti leren tresnoku karo kowe muga-muga kabeh dikeki dalan supaya dadi padha anggone awak dhewe lek sabar sauntara sayang aku yo wis berjuang dadek iki tenanan muga kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas lan sabar sayang aku iso nerimo kowe gone wong liya tresno ora iso dipaksano aku tetep sayang kowe tekane sak lawase aku bahagia nyawang kowe tanganku wis ono cincin janji setia lan suci aku ra iso nepati kowe pancen tak tresnani yen tekan saiki tapi ra iso dadi siji tapi ra iso dadi siji Raisa dadi siji. Oke sayang ya dikasih satu lagu
karo ngenteni ponakane ya sayang ya permintaane nemu. Cewek-ceweke yang dari sini sendiri. Dari sana ke sini ya Mbak ya. Yang minta nemu ya. Iya, karo ngenteni ponak aku sing ayu-ayu dhewe tak aturi satu lagu permintaan cewek-cewek Tompe semuanya Mbak Rona untuk menghibur warga desa Tompe. Tamu undangan khususnya tamu undangan kagem Pak Bambang Nduk. Tamu undangannya Pak Iya, Mbak. Bambang ki harus dihibur Nduk, awake dhewe wis ditekake ning desa Tompe. Pokoke sedina suwengi. Iya karo ngenteni ponakane sing ayu-ayu dhewe. Ah, cewekku cantik namanya siapa sayang? Sayangku? Lah iki urung kok iso ngene. Lah dalah temandang. Kadung ngono kok terus ya, Mbak. Kadang kudu lek kudunan tanduk. Mbak Yu cantik pokoknya ya. Oke. Monggo diaturi satu lagu yuk, ada nemu spesial buat semuanya. Juga ada Oga Production CV Audio. Sound System. Ada bapakku ganteng. Monggo Pak. Enggak kalau nemu munggah tune. panggung. Ya Allah. Kayak cilikane Yani ya, Mbak. Lah iya. Pencolotan ngene-ngene. Loh, ya tenan ah. Iya. Juga buat Mbak Kiki beserta suami. Buat keluarga Pak Bambang dikasih kesehatan selalu, tambah rezeki. Nemu kowe pas lagi ambiar-ambiare pacar sing tak tresnani ninggal aku golek liyane kamu dadi tembo ngobati ati sing lara muga ikhlas rompo tekan besok nanti kowe sing paling ngerti marang kanane ati aku mbok semangati usapiloku sing brebes pilih pepujane ati kenario kombange wangi sabar-sabar ngomong aku muga selawase dadi siji ayo matur nuwun Gusti bono mari sing kembali no musliyane ngobati ati kang sepi matur nuwun Gusti bono mari sing kembali yang pergi biarlah pergi ono kowe sing ngancani Asik yo. Jeff Audio. Dompeni goyang. Tarik maksudnya. Buat Mas Pelonco sarombongan. Indonesia. Ayo Cok goyang Cok. Asik. ayo
sudah. Lah iki apa nak aku sing ayu-ayune dhewe.